viral saat ini. Lagu lama yang kembali diproduksi, diaransemen ulang dan kemudian menjadi viral kembali, ramai kembali dinyanyikan di mana-mana. Nah, ini badhe nyanyi Bapak. Monggo. Wah, lah iki. Mas. Sugeng dalu nderek pitemangan kalian Bapak sinten menika paring asma? Kibayan Rasa. Kibayan Rasa. Bapak Roso. Pak Rasa. Oh, Roso. Loh, tapi Bapak Roso ngoten to. Kibayan Rasa, Oke. tapi kan ya Rasa. Rasa alhamdulillah. Roso. Nah, Kuat, iya. Pak. Rasa kuat. Kuat tuh, Pak. Kuat. Niki kersane kados pundi Kibayan Rasa? Nggih. Tangane nyapa to mer ya. Pangane bawa seriuning. Weh, seriuning boten meriuning. Nggih, seriuning ya. Di kapan tampil karo sampean ya? Masa to Pak, kula kok suka. Lali ya. Piye lah sampean ki? Ora nyakoni paling pada lali. Mer. Tibake senengamu nang dinding nggon iki pancen ya sing usia-usia sakmene iki lho, Mer. Sing digolek sing sepuh-sepuh, Mas. Lah, Sing tenan sepuh kan penak to. Pak. Fane Mary iki teng pundi-pundi lek jenengan anu nggih. Kula anu paring informasi. Teng pundi-pundi nggih paling mboten usia jenengan yuswa pinten? Kelahiran 70. Kelahiran 70. Lah niku 70, 60, 55 ngoten niku Oh, nggih. mesti demen Mary. Oh nggih. Iki nyapa to Mer kok iso ngono ki nyapa Mer? Jerenak nyelot mateng ki nyelot enak, legi, manis. Kadang yo pahit. Nek pahit ki pas bosok, Pak. Bosok awake. Tapi jenengan kan mboten. Nek jenengan niku tasik manis. Mosok ndak Iya. sepet. Mboten nek sepet tak sik enom. Kaya Kevin ngono kan sik sepet to, Pak. Ya, Sepinten Mas? jenengan bawani ya. Nggih. Kula teng pundi? Teng mriki. Nggih. Napa teng mriki kula? Sun. Mas dindingane sepinten? Nyuwun Nah, Pak. dindingane. Ayo, Pak. Tanten ngene, Pak. Yo sing apik lho, Pak. Wis kadung tak lemanis lho, Pak. Iya engko mbok menolak karo warane. Yo moh. Ya belajar iki. Ngaku ra iso. Sinebut Pak. Weh, Pak Dalang iki sano. Yo etek-eteke. Weh, dalang opo iki? Dalang Grudeng. Weh. lawan putri. Tok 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 tok. Gelung ajri uneng mus adika tu Oi. Ape nak dem. Kanjeng Asura lawe. Iya. Masuk ae kok. Masuk. Apa hilang? Ada pranganggo bojone apabila wirat moyo Entek, Pak. Entek. Urung lho. Oh, yo takon aku. rawurung sriuning gugur tadi kusumane bangsa Mbah Lawidi biasane. Mbah Lamidi yang mana? Mbah Lawidi bapake Mas Bud sing kagungan kersa. Oh. Biasane kanca motopat kalih kula. Mbah Lamidi nanti ditunggu Mary di sini Lah ya. nggih biasane motopat kalih kula, remen kula bawaan ini. Nggih.
Bareng iki. Monggo. Langsung Sri Uning Mustika Tuban Lapo Tresno lan Copaya Pati marang Raden Wiratmaya kanggo prasaja anandur branti Sri Uning dasar Jayito akan rinata kadanging pribadi Wiratmaya putra nira sira lawe adipati Tuban Sri Uning putrane abdi mangsa pati nalika ing kabuka ing Madyalaga dobra nganggo lawang minacingga katresnane Wiratmaya tinampi ning Rara Sri Uning senajan wakasanira praptenena alapo nagari Ayo ate tayuk MMT Campur Sari asik Mas Bud sugeng mujangaken sekalan ibu para tamu kakung Sumawana Putri sugeng mujangaken suwantana bukti bayan rasa Ayo Pak Sri Uning Mustika Tuban lapo tresno lan Copaya Pati marang Raden Wiratmaya kanggo prasaja anandur branti Sri Uning dasar Jayito akang rinata kadanging pribadi Wiratmaya putra nira sira lawe adipati Tuban Sri Uning putrane abdi mangsa pati nalika ing kabuka ing Madyalaga dobra nganggo lawang minacingga katresnane Wiratmaya tinampi ning Rara Sri Uning Sanira Deno alapo nagara Sudah sayang satu kali lagi tak sawer yo mau dong mau to lah tuh sawer